kitanan. Ya. Sutit. Supit kok sutit? Sutit apa sutit? Supit. Oh, sutit. Supit, heeh. Ngerti aku ne? Heeh. Mau wis takon kuwi supit. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang iki, Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan, Pak, aku supitke. Lah iya, kan burungnya disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Iki jane urung dong ning sok dong. Iya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malu, manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki. Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke breci nih. Pleci, ya. Kuwi disembelih nih. Ning dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelih nih. Iya. Wis pokoke wayangan. Nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan. Lah ngopo mergane? Ya wis ora wajib ditakokke. Ora oleh. Wis, sesuk tak kandhani ning omah. Sesuk sore tangi turu terus ning nggon aku takon. Supit ki apa? Wo, ngono ya. Engko nek kowe urung dor, dong. Dar, dong, dong. Nek urung dong. Dong ora e kowe iki. Lha engko nek kowe takon urung dong tak duduhi. Oh iya. Diduduhi nganggo kuah e. Manuke sing dibelek mau. Apa diduduhi kuah? Tudingane ki rono ning jane medun. Tenan kuwi yakin. Iya. Padha karo ngelokke bojone dhewe. Lah ana bojone nek isane kancane sing terakhir mau cancane aku wis ngerti. Ayo. Iya. Ya, kuwi mau Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Waktune ndak selak ngoyak. Ayo Mbak Elisa. Ya. Elisa Orkarus. Alaso. Apa ngadek ora? Ngadeg. Oh ngadek. Heeh. Wis iki marai mumet meneh iki. Apa ndase mumet terus? Ya ndase. Mumete pisan wae rasa bola-bali. Nek mules ki weteng, nek mumet ki ndas. Ya. Yo. Ya, iki ora acara apa-apa tapi acara supitan, kitanan. Ya. Sutit. Supit kok sutit? Sutit apa sutit? Supit. Oh, supit. Supit, heeh. Ngerti aku ne? Heeh. Mau wis takon kuwi supit. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang iki, Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan, Pak, aku supitke. Lah iya, kan burungnya disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Iki jane urung dong ning sok dong. Iya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malu, manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki. Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke breci nih. Pleci, ya. Kuwi disembelih nih. Ning dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelih nih. Iya. Wis pokoke wayangan. Nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan. Lah ngopo mergane? Ya wis ora wajib ditakokke. Ora oleh. Wis, sesuk tak kandhani ning omah. Sesuk sore tangi turu terus ning nggon aku takon. Supit ki apa? Wo, ngono ya. Engko nek kowe urung dor, dong. Dar, dong, dong. Nek urung dong. Dong ora e kowe iki. Lha engko nek kowe takon urung dong tak duduhi. Oh iya. Diduduhi nganggo kuah e. Manuke sing dibelek mau. Apa diduduhi kuah?
Emangnya aku arep disop? Diduduhi iki tak kasih tahu. Kuwi basane Jawa dikasih tahu didodoh. Ora kok diduduhi kowe dikuwah ki ngopo? Ora ana daginge kok dikuwah. Iya. Dadi yo nguwah yo tatin utawa si anting kuwi dikuwah temanja. Iya. Toki banyu kon jerum nang kuali ya wis. Le ngudak nganggo sekop. Wus. Iya. Anting entong. Iki entong dudu anting, Pak. Nek anting cilik, iki entong gedhe. Ya wis ben ora. Ya. Ayo nembang Elisa. Apa nembang? Nembang, heeh. Nembang apa? Mono pamundutan. Apa? Oh, cepeng kuneng. Mono manuk-manuk kuning, podange kuninge. Heeh, podange kuninge. Nggo silit-silit irenge kae lho. Apa kuwi mau bahasamu piye? Nggon podang kuninge kuwi ana sairene. Saire. Anu silit ireng. Podange kuning. Cilaka tenan kok. Ya ireng ya ben abang ya ben. Ora masalah. Apa to jane? Aku sair kok ya. Sleret. Heh? Sleret. Seret ireng. Sleret. Ora silit. Sleret. Wong wedok kok cangkeme elek. Sleret. Ladong dek. Mange beda. Ya beda kok ya seret karo silit ora. Sleret ireng. Ya monggo dibawani. Ya. Nadyan. Oh iya. Nadyan wujuh temong peksi. Peksi ki apa, Pak? Peksi ki mano. Oh, mano. Oh, nadyan mung mano. Agawe talining prangta alus manis tur merak ati. Nenu. Wasa winggon kula lana goleki si podang kuning. Awas Pak, mengko wedange mutahi ndase kuwi ati-atine. Kuine bapake ki mlumpat-mlumpat iki ndase wong akeh karo nggawa wedang Pak. Nek mutahi mesakake nek sing nonton kuine. Nyuwun pangapunten nggih para penonton kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Lah penontone akeh banget ndase kaya semut, Pak. Kuwi ngante ngene-ngene iki alon-alon ndek karo nggawa ngene kene. Iki iso lho aku medun mayang sesuk dunek-unekke wong akeh. Iso mulang sinden ora, Pak? Ono wong delok dindas-daske. Awas Pak, nuwun sewu wedange mutahi mestakane. Oh, mestakane. Mestakane wong ndak. Mestakane wis ndas-daske piye to, Pak? Mestakane. Ya tenan bocah. Wis ben wong kuwi wis canggih, Raden Wedang ki canggih ora bakal mutahi sapa-sapa. Masa ya, Pak? Nganggo ngene driji ngene iki iso diunten. Nek nganu ngendi? Rumah makan anu sing kondang ki malah nganggo sepatu roda. Oh, nganggo sepatu roda. Ibaki sepatu roda. Cus, aku urung tau. Urung tau. Ning angkringan ming. Urung tau, Pak. Ya sing murah, angkringan 2000 wis entuk. Pangan ngono kuwi ombenan kaya asah-asahan wae regane 20.000. Ha iki jenenge wae angel-angel kok ya aku ora ngerti kok ya. Iya. Jus alpukat. Jus alpukat. Oh iya. Mojito. Apa ki mojito? Wah, jarene Reti. Janene ngerti ra Reti. Apa mojito ya? Ya sing sandwich. Sandwich. Ah, iya. French fries.
Heeh, bener. Iso ora lamben ini dijajal sih ke. Dadi nek ning restoran ra ngisen-ngisen ke dijajal. Apa? French fries. French fries. Sandwich. Sandwich. Aku nembung sandwich ngono kuwi didoli rambut. Duduk wig. Apa sawang ning restoran kok kon mangan rambut? Iya. Untung lurus. Apa ana sing greting? Wis gek terus ke. Iba bunga henga tiku Neno nyanding bisa ming kamu apa arek dhewe dadi tombo trembelane kok. Lah ngopo? Aku ki ditanggap mayangi kon ngomong karo sinden kudunake mingkem apa. Iya. Lah benake arek dimbenake. Aku sok ora tak benake. Mangkal kadang ki vibration. Apa? Ini Pak vibration. Apa vibrasi? Pak getir. Oh. Pak geter ki Pak vibrasi. Vibration. Pak vibrasi. Ya, vibration. Nganggo getaran. Nek dicopke listrik getar dhewe. Monggo ayo. Udang kuning, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing atas sayang. Mupeng mi peranggonku goleki ora krasa esuk awan.
muga-muga dadi bocah sing migunani tumrape bangsane. Amin. Lah kene iso omongan apik. Ya jelas no cah cerdas padake. Mesti wangsulan ya. Ya orang ya jelas cah cerdas padake uteke encer. Ya, iki wis meh ngancik paripurna wektune. Ya, kita tampilkan Irama Yasoba. Karo sapa jenenge iki? Isdarlia dan SpongeBob. Ayo, medun, ayo Cai telu, ayo, ya gawe cegat, ya. Wah. Oh, Prastiwi karo dodol sepret. Heeh, pirang. Ya, waduh. Nah, penyanyi-penyanyi zaman biyen. Ya. Zaman kampus biru. Prastiwi iki biyen kondange zaman ono lagu Gali dan Ratna. Kuno banget, Mak. Seneng dolanan wong tuwa. Sapa? Kowe kuwi. Aku ndene iki nek ra nggo dolanan rego ngopo? Keri nek kok dolanan. Trembelane. Rondul. Omongane iki tanpa nganggo. Iki sing jeneng wong wedok tanpa kampas rem ya iki. Ya, nek ngomong waton telekop jan ora. Ya. Ayo, Liwung, ya dilatih joget yuk. Ora agrong joget seneni doan. Rasakno golek dhuwit ngene iki. Ora mung tetenguk tok. Ora mung go guyu. Ya. Dadi liwung atiku tok tuntuk entah tuh. Ya. Prastiwi sing kudu nglatih. Ya. Le ngadeg sing jejeg, sing lurus. Wis iki. Ya jejeg. Oh. Jejeg ya jejeg. Heeh. Iya. Ayo. Iya, ngopo guyu? Ayo SpongeBob, diwiwiti SpongeBob. Blum. Ayo. Nyai. Wis mengoy malah. Piye sida? Sida wis mengoy. Yo dados yuk. Sing kono dhewe kok ora iso megal-megal ki ngopo? Tak kok dhewe munggah. Aja ketonton nang omah. Kulino ya, Pak. Ngene kan. Ayo semangat ya. Iya. Ayo dijembarke kono, dijembarke. Sing ngiter mundur. Apane sing jembarke? Gone tak don jadil. Ya wis, sak kira. Tak antil, Prastiwi tak antil nek cangkem. Ayo nyo. Ayo, sing ngiter pindah sumur kono. Argo jatil piyai telu iki ketoke do semangat kabeh. Yo, dados.
bojomu isin ning mburi gong gak lho. Sirahe dideleke ngene iki. Meremo, Pak. Merem Oh sih. iya, merem sih. Kendel lembasan aku mek karo aku. Merem apa? Engko ora pas. Wah. Iki kuwi iki ketoke tak suarani bendina terus terpecut hatinya. Mau arep takon terus yo ade pokoke engko kudu ngedan. Ya. Kudu anjlok saka panggung bareng. Ha iya. Ya ora kok ya. Mangga bacotke. Dene do ora trima karo aku. Tak trima. Nyerang karo aku kowe. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Aku ambune piye? Ana sing mendelik aku nganti ngono-ngono, Mbak. Ternyata tonggoku ana sing delok. Sapa yu? Tanggamu ana sing delok. Oh, ya ora apa-apa ora. Paling ming batem yo alah anake Bu Boyem kok dadi kaya ngono. Kapokmu kapan kowe? Kuwi tanggamu ki engko bar limbukan bali. Ndodok omahmu. Bu Boyem. Enten apa? Anak sampean jadil. Astagfirullah. Kok disusulke mriko? Ya, dirampungke, ya gawe. Sabtu Patrista. Ya, terima kasih. Prastiwi? Apa? Oh, mbok ya dalem. Piye? Lah pernah adik kowe. Mosok kon dalem. Nya. Nah, mbok apian ngono ki to. Wong telu. Wong ora ijen ta iki? Hah? Ora ijen to? Apa? Ora nggo aku tok to. Aku melu joget e. Wis kene. Lah kuwi pira? Iki 200 ora cukup. 200 jengkolmu. Iki kok 200. Iki pira? 100. Iki? 100. Iki? 100. Iki? 100. Dadine? 200 tetepan. Arep ngopo? Tak iso jak gawe dagelan. Ora iso. Tak iso nyo kadasmu nyo. Tetep ra tak keke. Weh, kae ayo maju. Ayo. Iya. Panyuwun, Pak. Iki ngopo? Nyo. Ayo sing nembang mau sapa bae? Kula. Jiro Lupatmo, Jiro Lupas. Ya. Tah 5. Mudar dalange. Wis cilaka iki. Piye iki? Kapyarsa swaranipun lir ombake Samudra
tupai ya. Kita ke Sijiwa Prabu Baladewa. Suwe ora tak tupai kira-kira kuat lah. Kuat. Yakin? Oke. Medak. Nah. Apa dange. Rara duit tumpakan aku. Ora gage sawangan. CCCB. Honda CB. Busine ngupel lho ya. Kenapa saya jebol Pak ya? Apa-apa. Wis,